Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lahul Fatihah. Lahul Fatihah. Lahul Fatihah. Lahul Fatihah. Lahul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan li Rabbil hasana bi Muhammadin wa anqadhana min zulmatil jahli wa dajiri. Alhamdulillahilladzi hadana bi 'abdihi al-mukhtar man da'ana ilahi bil idni wa qad nadana labaka ya man dhallana wa hadana. Wa sallallahu wasallam baraka alaihi wa ala alihi walhamdulillahi rabbil alamin. Hadaratal muhtarami wal mukarrami para alim para ulama wa bil khusus dumateng syekhina al-kiram Ramuki Haji Maimun Toha wa ingkang kula ta'zimi lan dumateng rencang-rencang santri al-fala ingkang kula sayangi lan kula hormati lan boten kesupen dhateng sedanten ingkang hadir wonten majelis niki ingkang kula hormati ugi. Kanthi awal sangat monggo kita nyosaken rasa syukur kita nyerahasanipun Allah Subhanahu wa taala kalan wasan alhamdulillah. Dan mugi-mugi salat serta salam tetap kunjuk dan ngarasanipun baginda agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi berkepun rasa syukur kita lan salat dak punika dadosaken kita dados kalanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang senantiasa pikantuk hidayah maghfirah manipun Allah lan kepinaringan syafaatipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila yaumil qiyamah. Amin amin Allahumma amin. Alhamdulillah kita tas diberi kesempatan malih kempal wonten majelis niki kalian rutinitas ngaos dinten Minggu. Ingkang pundi sakniki jadwalipun ngaos kita beri salatul mawanah. Sadèrèng kita mulai ngaos monggo kita toto niat rumiyin, kita niati kalian niat ingkang ikhlas dan mugi-mugi kita senantiasa kebenaran keikhlasan. Amin amin Allahumma amin. Kadang kata langsung mawon kita mulai ngaos sonten niki. Ingkang pundi sakniki mlebet teng pasal pertama kita beri salatul mawanah ingkang pundi sakniki membahas masalah yakin. Bismillahirrahmanirrahim. Beliau bismillahirrahmanirrahim qala al-musannif rahimahullah nafanallahu bihi wa alumi fi darin amin. Wa 'alaika ayyuhal akhul habib bi taqwiyati yaqinika wa tahsinihi fa innal yaqina idza tamakkana minal qalbi wastawla 'alaihi sural ghaibu ka'annahu syahada. Wa inda dzalik yaqulul mu'min wa inda dzalik yaqulul muqin kama qala 'aliyyun karama wajha law kushifal khita masdatu yaqinan. Wa 'alaika lan atapono sapa sira ayyuhal akhu he eling-eling dulur al habibu kang dadi kekasih natapono sapa sira bitaqwiyati yaqinika kelawan ngokohake keyakinan sira wa tahsinihi lan bagusake keyakinan sira. Fainal yakina mongko sak temene yakin iku idza tamakkana tatkalane manggon apa yakin minal qalbi ing dalem ati wastaula lan nguasani apa yakin alaihi ing ngatasi ati sora mongko dadi apa al-ghaibu perkara gaib iku ka'annahu kaya sak temene perkara gaib iku syahadatun nyoto. Wa inda dzalika lan ing dalem nalikane mengkono-mengkono syahadah yaqulu ngendika sapa mungkin wong kang yakin kama kaya keterangan silai maqala kang ngendika sinten Aliyun Sayyidina Ali karramallahu wajha ing pangendikan lau kusyifal khita'u masdatu yaqinan. Lau kusifa lamun den bukaake apa al khita'u tutup masdatu ora nambah ingsun apane yakinan yakine. Aradasipun nggih punika wahai saudaraku tercinta, beliau Imam Abdullah bin Al-Haddad berwasiat dhateng kita sedaya, wahai saudaraku tercinta, hendaknya engkau selalu memperkuat dan memperbaiki keyakinanmu, karena apabila keyakinan sudah tertancap dan menguasai hatimu, maka jadilah perkara gaib itu seolah-olah bisa disaksikan, dan saat itulah
orang yang berkeyakinan akan mengatakan sebagaimana yang dikatakan oleh Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Sayyidina Ali bin Abi Thalib niku nate ngendikan, jikalau dibukakan bagiku penutup mata hatiku, maka tidak akan bertambah keyakinanku. Ketika seseorang niku keyakinane sampun mantep, mongko orang yang yakin niku bakalan ngucapaken perkataan ingkang pundi perkataane niku kados perkataane Sayyidina Ali. Jikalau dibukakan bagiku penutup mata hatiku, maka tidak akan bertambah keyakinanku. Teng pasal pertama kitab Risalatul Ma'awanah niki beliau panjenenganipun Imam Abdullah bin Al-Haddad ngawali kalian pembahasan masalah yakin. Ingkang pundi keyakinan niki merupakan hal terpenting dalam kehidupan kita. Napa kok seseorang niku wantun nglampahi maksiat keranten keyakinane dhateng ancaman-ancamanipun Allah niku lemah. Napa seseorang niku kok malas ibadah keranten keyakinane dhateng janji-janjinipun Allah niku lemah. Napa seseorang niku kok resah, gelisah masalah rezeki, masalah jodoh dan lain sebagainya, wangsul malih nggih gara-gara keyakinane lemah. Keyakinan dhateng napa-napa ingkang sampun dijamin kalian Allah niku lemah, sehingga resah, gelisah dan lain sebagainya. Sampai-sampai enten sebagian orang sing wantun menggadaikan menjual akhiratnya demi urusan duniawi. Wantun nerjang sing haram demi untuk wadus duniawi. Niki penyebabnya nggih gara-gara keyakinan ingkang lemah dateng napa-napa ingkang sampun dijamin kalian Allah lan lemah keyakinan dateng ancaman-ancamanipun Allah Subhanahu wa taala. Percados tapi lemah keyakinane. Terusé memang masalah keyakinan niki itu sangat perlu kita perhatikan karena niku teng mriki beliau Imam Abdullah bin Al-Haddad mengawali wasiate ngutus kita untuk memperkuat dan memperbaiki keyakinan kita tentang Allah Subhanahu wa taala. Fa innal yakina idza tamakkana minal qalbi wastaula alaihi sural ghaib ka'annahu syahada. Sesungguhnya keyakinan itu ketika sudah bertempat di dalam hati dan sudah menguasai hati seseorang, maka perkara gaib itu akan tampak seolah-olah nyata. Wa inda dzalik yaqulul mungkin kama qala alim karma wajha law kusifal khita masdatu yakinan. Ketika keyakinan itu bersemayam wonten hati seseorang, mongko perkara gaib, perkara sing boten tampak kados dene surga neraka, mongko niku ketika keyakinan sudah menancap di dalam hati, sudah menguasai dalam hati, perkawis-perkawis gaib niku bakalan ketinggal seolah-olah nyata. Sehingga mereka yang memiliki keyakinan ingkang kokoh, mereka bakal mengatakan kados dawuhe Sayyidina Ali, kados perkataane Sayyidina Ali, andaikan dibukakan bagiku suatu penutup mata hatiku, maka tidak akan bertambah keyakinanku. Keranten keyakinannya sampun mentok. Kados dene keyakinane Sayyidina Ali. Keyakinane Sayyidina Ali niku sampun mentok, sehingga meskipun dibukakan hijab bagi beliau, niku mboten nambah keyakinane. Wong sampun mentok, keyakinane niku sampun mentok sejak awal. Semenjak awal mireng ayat Al-Qur'an, mireng hadis Kanjeng Nabi, niku langsung yakin dengan seyakin-yakinnya. Dadose mboten butuh bukti-bukti malih, mboten butuh bukti-buktian malih untuk napa mencapai puncak keyakinan. Sejak awal mirengaken Quran, sejak awal mirengaken janji-janjinipun Allah, janji-janjine Rasulullah, niku sampun berada pada puncak keyakinan. Yen sampun kados mekaten, jikalau dibukakan hijab, mongko tetap mboten bertambah keyakinane karena sampun mentok. Di antara dalil ingkang mendukung keteranganipun Al-Imam Abdullah bin Al-Haddad bahwasane ketika seseorang niku sampun berada pada puncak keyakinan, orang tersebut akan menyaksikan perkara gaib itu seolah-olah nyata. Nggih punika salah satunggalipun dalil ingkang mendukung keteranganipun beliau niki enten hadisipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wonten kitab Sahih Muslim nomor 2750. Hadisnya niki lumayan panjang, terus mboten saged kula cantumaken nomor itu kanten sampun telas napa tempat teksnya. Niki enten hadis Kanjeng Nabi teng Sahih Muslim nomor 2750 saking sahabat Handalah. Sahabat Handalah niki ngendikan qala laqini Abu Bakrin. Aku bertemu dengan Sayyidina Abu Bakar. Faqala, maka Sayyidina Abu Bakar ini tanglet datang sahabat Handalah kala wau. Kaifa anta ya Handalah?
bagaimana keadaanmu wahai Handolah? Mongko qultu, aku menjawab, nafaqo Handolah. Handolah telah munafik wahai Abu Bakar. Wala. Sayyidina Abu Bakar ngendikan, subhanallah, manaqul. Subhanallah, apa yang telah kamu ucapkan wahai Handolah? Aku menjawab, wala. Handolah ngendikan, nakunu inda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam yudzakiru bin nar wal jannah hatta ka'anna ra'ya 'ainin fa idza kharajna min indi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam afasna al aswaj wal aulad fadai'ati fanasina katsiran. Sahabat Handolah ning jawab ketika ditangleti Sayyidina Abu Bakar, apa dirimu kok ngomong mengklaim dirimu itu sebagai munafik? Dijawab oleh Sayyidina Handolah, kami jika berada di sisi Rasulullah itu kami selalu teringat terhadap neraka dan surga, sampai-sampai kami itu seperti melihat surga dan neraka itu ada di hadapan kami. Namun ketika kami itu keluar dari majelis Rasulullah, berpisah dengan Rasulullah, dan kami bergaul dengan istri dan anak-anak kami, sibuk dengan urusan-urusan kami itu menjadi banyak lupanya. Niki jawabipun Sayyidina Handolah. Mantan niku Sayyidina Abu Bakar ngendikan, qala Abu Bakrin, "Wallahi inna lanalqa mithla hadza." Sayyidina Abu Bakar ngendikan, kami pun juga seperti itu. Demi Allah, kami pun juga seperti itu wahai Handolah. Mantan niku Sayyidina Abu Bakar kali Sayyidina Handolah niki sowan datang kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mantan niku Sayyidina Handolah niki wasul datang Rasulullah. Qultu, aku berkata kepada Rasulullah, nafaqo Handolah ya Rasulullah. Ya Rasulullah, Handolah sampun telah munafik ya Rasulullah. Ditangleti kali Rasulullah. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Wa ma dzaka? Apa maksudmu wahai Handolah?" Qultu, aku berkata, ya Rasulullah, nakunu indaka tudzakkiruna bin nar wal jannah hatta ka'anna ra'ya 'ain. Fa idza kharajna min indik afasna al aswat wal aulad wa dai'at nasina katsiran. Wahai Rasulullah, jika kami berada di sisimu, kami akan selalu teringat pada neraka dan surga, sampai-sampai seolah-olah surga dan neraka itu benar-benar nyata di hadapan kami. Namun ketika kami meninggalkan engkau, ketika kami berpisah dengan engkau, kami tersibukkan dengan istri, anak, dan pekerjaan kami sehingga kami banyak lupa. Waktu itu dijawab oleh Rasulullah, waktu itu dijawab oleh Rasulullah, walladzi nafsi biyadi in law tadumuna ala ma takununa indi wa fi dzikri la safahatkumul malaikah. Rasulullah ngendikan, demi Tuhanku yang jiwaku berada di tangannya, seandainya kalian mau meneruskan mendawamkan dalam beramal sebagaimana keadaan kalian ketika berada di sisiku, niscaya kalian akan dijabat, akan disalami oleh para malaikat. Hadis niki jelasaken ketakutane Sayyidina Handolah. Enten perbedaan keadaan hati Sayyidina Handolah ketika berada bersama Rasulullah kali tidak bersama Rasulullah. Ketika berkumpul kali Rasulullah, Sayyidina Handolah niki khusyuk. Sayyidina Handolah niki selalu ilmu dhateng neraka lan surga, ngantos seolah-olah surga lan neraka niku berada di hadapannya. Tapi ketika berpisah saking Rasulullah, pikirannya Sayyidina Handolah niku tidak sekhusyuk ketika bersama Rasulullah. Sehingga sahabat Handolah niku khawatir, itu menyebabkan dirinya menjadi orang munafik. Niku kekhawatiranipun para sahabat. Tapi ingkang pengen kula garis bawahi teng mriki sing sehubungan kalian dawuhipun Al-Imam Abdullah bin Al-Haddad, kekhusyukanipun para sahabat ketika bersama Rasulullah, keyakinanipun para sahabat ketika mireng hadis-hadis saking Kanjeng Nabi Muhammad niku ngantos menyebabkan perkawis gaib niku seolah-olah nyata. Kata dijelaskan teng mriki pundi? Yudzakiruna bin nar wal jannah hatta ka'anna ra'ya 'ain. Ketika berkumpul dengan Rasulullah, itu menyebabkan Sayyidina Handolah niku selalu ingat terhadap neraka dan surga, sampai-sampai
surga dan neraka itu seolah-olah tampak di hadapannya. Niki kados sing didhawaken kalian Al-Imam Abdullah bin Al-Haddad, ketika keyakinan seseorang niku sampun tertanam mancep dalam dateng manah, mongko perkawis gaib niku seolah-olah nyata di hadapan beliau-beliau ingkang keyakinannya sampun kokoh. Niki diantara contoh kisah mengenai keyakinannya pun para sahabat. Lan memang ketika ditingali teng kisah-kisah teng tarikh keyakinannya sahabat niku memang luar biasa. Keyakinan pun para sahabat datang janji pun Allah, datang janji pun Rasulullah niku memang luar biasa. Enten kisahipun wonten kitab Karamatil Aulia, niku ngisahkan mengenai karomah para sahabat. Teng lebete niku enten mengisahkan karomah sahabat. Niku enten ngisahkan Sayyidina Khalid bin Walid. Nanti salah tunggal bin Udal Sayyidina Khalid bin Walid niku berkunjung datang Persia. Mata niku enten pembesar Persia. Angla datang Sayyidina Khalid bin Walid. Fetwan, apa bener sama niku meyakini lak gawe nek pangeran kecuali Allah? Iya bener, aku meyakini la ilaha illallah, gawe nek pangeran kecuali Allah. Terus apa bener sama meyakini lak gawe nek sing memberikan manfaat lan mudarat kecuali Allah? Iya, aku bener. Iya bener, aku meyakini iku. Kayaknya yang memberikan manfaat dan mudarat kecuali Allah. Jawabnya Sayyidina Khalid bin Walid. Mata niku Sayyidina Khalid bin Walid ini ditantang kali pembesar kerajaan niku. Lah sama memang meyakini kayak ngono, lah sama memang gak ngedabrus. Saiki tak tantang zaman. Nang tanganku iki nek racun. Racun iki racun paling mematikan wong donya. Gak enek wong ngombe racun iki melainkan bakalan mati. Lah sama memang bener ngeyakini kayak ngono, umbiyen iki. Sik. Ditangleti pembesar ini kali Sayyidina Khalid bin Walid. Lak racun ini kita ombe, apa dirimu gelem mlebu Islam? Delok sih, dijawab kali pembesar kerajaan. Delok sih, lak sampean ngombe racun iki gak apa-apa, aku gelem mlebu Islam. Tapi lak sampean mari ngombe racun iki sampean kelepek-kelepek, gak gelem aku. Ya wis kene. Tak umbi nih, tak bukti nonong dirimu bahwa memang jenis yang memberikan manfaat dan mudarat kecuali Allah. Niki membuktikan dalam keadaan yakin ya. Terusnya racun itu diunjuk kali Sayyidina Khalid bin Walid. Sadering unjuk ya, napa ngucap donga riyen tapi Sayyidina Khalid bin Walid. Sahabat mosok asih ngunjuk mboten donga. Donga bismillahilladzi la yadurru ma'asmi syai'un fil ardi wala fis sama'. Sayyidina Khalid bin Walid sadare ngunjuk racun niku ndonga bismillahilladzi la yadurru ma'asmi syai'un fil ardi wala fis sama'. Akhirnya tunjuk racun niku. Dirantos tunggal jam, 2 jam, 3 jam, 4 jam ternyata mboten napa-napa. Ngantos mbinjingi ternyata Sayyidina Khalid bin Walid niku tetap sehat-sehat mawon. Akhirnya tunduklah pembesar Persia niki wonten tangane Sayyidina Khalid bin Walid. Tapi niki namung berlaku datang tiang-tiang ingkang SPS itu mantep keyakinannya sampun mantep bahwa mboten enten sing memberikan manfaat dan mudarat kecuali Allah Subhanahu wa taala. Bagi seseorang sing mboten mempunyai keyakinan bulat kados ngoten, mboten angsal nyoba-nyoba. Lah jenengan sampun keyakinannya sampun bulat, monggo dicobi. Tapi lah dereng nggih ampun. Bahaya. Muntuk nggih namanya. Terus kisah-kisah macam ngeten ini kata sangat. Tapi mangkelah. Dilaksanakan mawon. Wal yakinu ibaratun an kuwatil iman. Wal yakinu lan ta yakin iku ibarat an kuwatil iman saking kuwate iman bisa bati kelawan tetepe iman wa rusukhihi lan nancepe iman hatta yasira sehingga dadi apa iman iku ka'annahu kaya sak temene iman iku atau du gunung asyamihu kang dukur. La tuzalziluhu kang ora ngguncangake hu ing iman apa sukuku pira-pira kemamangan wala tuzakziuhu lan ora ngobahake hu ing iman apa auhamu pira-pira waham pira-pira pancipta hatta la yabqa sehingga yen ora tetep disukuki maring pira-pira kemamangan wal auhami lan pira-pira waham apa wujud albadata beberbisan.
Fa in jaat niku fa in senes inang ya. Fa in jaat mongko lamun tumeka apa sukuk wal auham min kharijin saking jaba lam tusqi mongko ora ngrungokake ilaiha maring sukuk wal auham opal udunu pangrungu walam yaltafit lan ora noleh ilaiha maring sukuk wal auham opal qalbu ati. Dan keyakinan itu ungkapan tentang kekuatan, kemantapan dan keteguhan iman, sampai seolah-olah kokohnya keimanan ini seperti gunung yang tinggi. Maksudnya gimana kok? Saking kokohe kados gunung sing tinggi. Ingkang boten saged tidak bisa terganggu, tidak bisa diguncang dengan keraguan dan tidak bisa dirusak dengan prasangka-prasangka auham gimana kok? Pemikiran yang sepertinya terjadi padahal boten enten. Terus misal ketika seseorang niku yakin bahwasanya rezeki niku sampun dijamin kalian Allah, nggak mungkin menungso nggak mangan, nggak mungkin. Nopo ingkang sampun ditakdiraken dhateng kita niku pasti bakalan sampai dhateng kita. Kados dene hadis Kanjeng Nabi, ayuhan nas ittaqullah wa ajmilu fit talab fa inna nafsan lan tamuta hatta tastawfi rizqaha wa in abta anha fattaqullah wa ahmilu fit talab khudhu ma halla wa ta'u ma harum. Wahai manusia, bertakwalah kepada Allah dan pilihlah cara yang baik di dalam mencari rezeki, karena tidaklah suatu jiwa akan mati sampai rezekinya itu telah habis dimakannya, walau lambat rezeki itu datang kepadanya. Maka bertakwalah kepada Allah dan pilihlah cara yang baik dalam mencari rezeki. Ambillah yang halal dan tinggalkanlah rezeki yang haram. Hadis niki menjelaskan bahwasane rezeki niku intine rezeki niku bakalan sampai teng kita. Kita mboten bakalan mati lah rezeki kita niki tasih enten. Kita mati lah rezeki kita memang sampun benar-benar telas. Intine rezeki niku bakalan sampai teng kita. Yen keyakinan niki sudah tertanam di dalam hati seseorang, mongko seseorang niku mboten saged diganggu kali prasangka-prasangka. Mboten saged diganggu kali auham-auham. Misal enten bisikan, si fulan niku nyanyi dirimu, si fulan niku nyanyi daganganmu, lak si fulan niku gak mbok singkrihno, lak si fulan niku gak mbok hancurkan usahanya, mongko dia akan menghambat penghasilanmu. Lah, prasangka-prasangka bisikan kados mengatakan iki mboten bakalan mampu mempengaruhi tiyang ingkang keyakinane sampun kokoh. Bisikan-bisikan kados mengatakan niku bisa berpengaruh hanya kepada tiang-tiang ingkang keyakinane lemah. Tiang ingkang mboten yakin lah bila rezeki niku sampun dijamin lan diatur kali Allah Subhanahu wa taala. Akhirnya dampaknya dengki, iri dan lain sebagainya, emosi dan lain sebagainya. Enten salah setengah bisa. Saya satu nih. Enten salah setengah bisa. Senian niku enten keluargane tiyang soleh. Zaman senen niku enten keluargane tiyang soleh, ingkang pundi tiyang soleh ini kesulitan ekonomi. Soleh tapi ekonomine seret. Mantun niki tiyang soleh niki si suami niku mimpi angsal isara bahwa teng salah tunggalipun tempat niku enten beberapa dirham ingkang halal. Dirham niku ya terus niku halal, karena mboten enten sing memiliki. Tetapi tiyang soleh niki niku mboten purun untuk damel untuk mendet harta niku, mboten purun untuk menghampiri harta tersebut. Sedangkan saking pihak si istri, di sisi lain pihak si istri niku sambat terus, mas beras entek, LPG entek, minyak entek, pampers entek dan lain sebagainya. Disambati terus sing jaler niki tiyang soleh niki. Akhirnya tiyang soleh niki cerios teng istrine, "Dek, asline aku iku mimpi oleh isara. Lak nang tempat iki, anggap mawon tempatnya niku teng Jombang ya. Dek, asline aku iki mimpi oleh isara, lak nang Jombang iki nek dirham sing halal. Iki gak enek sing duwe dirham iki." Akhirnya dijawab kali istrine, "Ya wis ndang sampean pendet, Mas. Ndang sampean pendet iki mumpung butuh akeh, kebutuhan iki mendesak iki." Tapi ditolak kali si jalan niki, ndak gelem aku. Dan apa, Mas? Loh, jari Quran niku surat Az-Zariyat ayat 22. Wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun. Dan di langit terdapat rezekimu dan terdapat pula apa yang dijanjikan kepadamu. Fa wa rabbis sama' wal ard innahu lahaq.
maka demi Tuhan langit dan bumi sesungguhnya yang dijanjikan itu benar-benar akan terjadi. Rezekine dhewe iku teko langit, duduk nang bumi. Lah mimpi iku rezekine iku nang bumi. Sing tak impeni iku rezekine dirhame iku nek nang tanah. Dadi iku duduk rezekine dhewe. Rezekine dhewe iku nang langit. Jarene Quran Ad-Dzariyat ayat 22. Niki keyakinane tiyang saleh niku. Wah, terserah ya Mas. Angel temen sampean tuturane. Yo gaya apa sampean dikai saro koyo ngono lah gak sampean apik. Tapi si jalan niki pancen meyakini wa bisa mairis hukum. Rezekiku iku rezekine awake dhewe iku teko langit. Teko langit ya teko langit, gak nang bumi. Nang bumi duduk rezekine dhewe. Akhire pegel niki nesu niki sing angel temen Mas Kurek. Akhire sing setir niki nesu pegel akhire curhat teng tanggine. Curhat teng tanggine bojoku lho ya apa. Mimpi oleh isara lak nang Jombang iku enek dirham sing halal, tapi gak gelem ngapik. Akhire curhat ngomel-ngomel ngoten teng tanggine. Akhire sing tanggine iki mireng kabar niku. Semerap lak tanggane niki tiyang saleh. Akhire mikir, wong iki wong saleh, bisa jadi mimpine iki bener. Akhire tanggane niki lah sing berangkat teng tempat sing diinformasikan, berangkat teng Jombang. Ternyata itu teng Jombang niku tanggine niku menemukan sekantong bingkisan. Seneng pun. Tapi ketika dibuka ternyata isine ula, setengah dirham. Ternyata isine ula. Asem tenan. Dihapusi aku. Jarene dirham dibae ula. Akhirnya pegel niki. Panten sampun jauh-jauh pergi sami-sami bodoh duweke. Ternyata isine ula setengah dirham, merasa dihapusi, akhirnya pegel. Akhirnya dipendet lah, dibetol lah. Bingkisan ini yang isinya penuh dengan ulo ini dibetol. Ajengnya balas dendam. Loh kan bakal tak balas kan. Akhirnya kali tanggine niki bingkisan sing isi ulo niki diuncalaken teng gentenge tanggane. Tanggon teng tiang soleh niki, teng daleme tiang soleh niki. Bingkisan sing enten ulone diuncalaken teng gentenge anu niku. Sinten? Tiang soleh niku. Delokon kon. Akhirnya singitan tanggane niki singitan ningali reaksine tiang soleh niku. Akhirnya kan muni kan. Kaget si soleh niki. Apa iku Dik? Kok enek swara teblok iki nang gentenge dhewe. Empu Mas. Nesu niki sing istri nesu niki. Empu Mas. Didelok bekno rezeki. Akhirnya saestu lah si soleh niki berangkat ningali teng gentenge. Ketika ditingali ternyata benar niku dirham. Alhamdulillah kan apa jariku Dik? Rezekine dhewe iku nang langit, duduk nang bumi. Lah sing tanggane sing singitan iki ningali reaksine kaget. Wah. Kok iso? Kok iso? Iku asline ula, iku sing nguncalno aku. Aku mbok apusi, jarene iku dirham pas tak paran dibayi ula. Akhirnya tak uncalno nang omahmu. Saiki kok iso berubah dadi dirham? Dijawab kali tiyang saleh niku. Iki ngono duduk rezekine sampean. Mangkane karo pangeran niku diperlihatkanlah duwe iki nang matane sampean iku sebagai ula. Sehingga sampean gak gelem ngapik. Akhirnya malah balas dendam nguncalno nang omahku. Lan saiki diperlihatkan nyatane hakikate iki duwe tenanan, Bro. Akhirnya niku lah barokahe kemantepan keyakinan. Allah iku maha ngatur. Dadi iso ae ngono. Niki lah salah ngelepun keyakinan, kedasatan keyakinan bahwa yang yakin datang janjian Allah bakalan penuhi. Senajan tiang niki memaknai ayat kalau wau dimaknai secara tekstual. Terus ketika keyakinan niku sampun mantep tenanan, tiang soleh niki meskipun dibujuk kali bojone niku mboten purun. Kanten apa namanya sampun mantep keyakinan. Sami ugi ketika seorang sampun yakin keyakinan sampun mantep teng manahe monggo dikandani niku angel. Yen keyakinan niku bener niku sae, tapi yen keyakinan niku salah niku sing kuat. Dan niku mriki kita diutus untuk memperbaiki keyakinan kita sareng Allah Subhanahu wa taala. Lan teng tafsir Ibnu Katsir surat Ad-Dzariyat lan sejatosé nggih teng wa fi samairis hukum
dan di langitlah rezeki kalian, wa ma tu'adun, dan apa yang telah dijanjikan kepadamu. Niku yang ditinggali teng tafsir Al-Qurtubi niku maksude senes tekstual kados menganten. Tapi yang teng tafsir Al-Qurtubi niku dijelaskan sing dimaksud nggih menika hujan. Ingkang pundi hujan niku turun saking langit, ingkang mangke niku menumbuhkan tumbuh-tumbuhan, ingkang tumbuh-tumbuhan niku memberi kehidupan datang makhluk hidup. Tetapi teng tafsir Ibnu Katsir surat ayat Az-Zariyat ayat 22 niki niku enten kisah juga. Enten kisah, enten seseorang namine niku Wasil Al-Ahzab. Al-Imam Wasil Al-Ahzab niki maos ayat niki, wa fis samai rizqukum. Rezeki kalian itu di langit. Mongko Wasil, Al-Imam Wasil niki mikir, "Lah rezekiku nang langit, gaya apa golek nang bumi?" Akhire Al-Imam Wasil niki pada khola kharibata makasah salasan la yusibu syai'an. Mongko Al-Imam Wasil niki mlebet teng guwa, mlebet teng tanah kosong, meneng teng mriku. 1 hari 2 hari niki mboten manggi makanan. Baru ketika 3 hari niku angsal 1 keranjang kurma. Al-Imam Wasil niki meyakini bahwa rezeki niku teng langit. Terus gaya apa golek teng bumi, akhirnya mlebet teng tanah kosong. Berdiam diri teng mriku kanthi yakin bahwa rezeki niku teng langit. Akhirnya mboten pun nyambut damel. Sehari 2 hari mboten manggi tedanan, tapi ketika 3 hari baru berbuah nih. Menemukan 1 keranjang kurma. Mata niku diikuti kalih saudarane tumut-tumut juga. Wa kana lahu akhun ahsananiyah. Dan juga beliau niku Al-Imam Wasil Al-Ahzab niku enggak ada saudara. Ingkang pundi saudarane niku tumut-tumut juga dengan membawa niat yang lebih baik daripada niat Al-Imam Wasil Al-Ahzab. Duka niatin apa, tapi dijelaskan tentang tafsir Ibnu Katsir niku membawa ahsananiyah, niat yang lebih baik. Mau ketika beliau niku masuk teng tempat sami-sami bertempat teng tempate Al-Imam Wasil Al-Ahzab, mongko sing asline 1 keranjang kurma niku bertambah menjadi 2 keranjang kurma. Niku menunjukkan bilih rezeki niku memang sama dijamin karo Allah Subhanahu wa taala. Tenang. Untuk langsung kenawan. Bismillahirrahmanirrahim. Wa syaitanu la yastati'u wa syaitanu lan ta syaitan iku la yastati'u. Iku la yastati'u ora kuwasa sapa syaitan adnuwa ing marak min soi bihadzal yakin saking pemilik ikilah keyakinan. Bal yafiru balik melayu sapa syaitan minhu saking soi bihadzal yakin wa yafraku lan wedi sapa syaitan wa yaqna'u lan nerima sapa syaitan bisalamati kelawan keselamatan. Kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna syaitana ila akhir. Inna syaitana satamani syaitan iku la yafraku. Yakti wedi sapa syaitan min dilli Umar saking bayang-bayangi Umar. Wa ma salaka lan orang ngambah sapa Umar Sayyidina Umar pajan ing dalan illa salaka tujuh ngambah sapa syaitanu syaitan pajan ing dalan akhir kang weneh. Dan syaitan tidak akan kuasa untuk mendekat kepada pemilik keyakinan macam ini. Bahkan syaitan lari darinya untuk mencari keselamatan, seperti keterangan yang disabdakan oleh Rasulullah SAW. Sesungguhnya syaitan takut terhadap bayangan Umar, dan tidaklah Umar berjalan daripada satu jalan, melainkan syaitan akan berjalan pada jalan yang lain. Yang ingkang keyakinannya mantap niku diwedeni setan. Ngoten. Wal yakinu yaqwa wa yahsunu bi asbabin. Wal yakinu lan ta yakin iku yaqwa dadi kuat apa keyakinan, wa yahsunu lan dadi bagus apa ya keyakinan bi asbabin kelawan pira-pira sebab. Keyakinan akan bertambah kuat dan semakin membaik dengan beberapa sebab. Minha diantaranya Allah. Minha diantaranya minha ikut tengah sangking asbab wa walan utawi asbab iku al aslu pokok alladzi kang sila alladzi alaihi kang iku tetep ing atase ya Allah.
Bismillahirrahmanirrahim. Ngapunten ngeblank ya. Minha iku tentang saking asbab wa walan tawi asbab iku aslu pokok alladzi kang sila alladzi alaihi kang iku tetep ing ngatasi alladzi al madaru utawi ubengan. Anna yushiya an ayushiya utawi yento apa namanya mirengake sopal abdu kawula biqalbi kelawan atine abad wa udunihi lan kuping abad ila istima'il ayati maring ngrungokake pira-pira ayat wal akhbari lan pira-pira hadis adallati kang nuduhake ala jalalillahi ing atase keagungane Allah taala wa kamalihi lan kasempurnaanipun Allah taala wa adamatihi lan keagunganipun Allah taala wa kibriyaihi lan sifat gedene Allah wa infiradi lan sifat keesaanipun Allah bil khalqi kelawan gawe wal amri lan merintah wa sultani lan nguasani wal qahri lan maksa wa ala sidqi rusuli lan ing atase kabenarane pira-pira rasul wa kamalihim lan kasempurnaane pira-pira rasul wa ma lan perkara silaema ayitu silaema ayitu kang den kuat-kuati sapa rusul bihi kelawan ma nyatane ma minal mukjizati pira-pira mukjizat wa malan perkara silai mahalla kang tumibu apa ma bimu'anitihim lawan wong kang durhaka marang rasul min anwa'il uqubati saking macam-macame pira-pira siksa wa ma lan perkara silai ma warda kang tumeka apa ma fil yaum ing dalem dina al akhir kang akhir min isabatil muhsinina saking ganjar wong kang bagus wa muaqabatil musiina lan nyiksa wong kang ala. Artosipun ini merupakan pokok yang menjadi poros, yaitu seseorang hamba mendengarkan dan menghayati dengan hati dan pendengarannya terhadap ayat-ayat dan hadis-hadis yang menunjukkan atas keagungan, kesempurnaan, kebesaran, kehebatan serta keesaan Allah dalam mencipta, memerintah, menguasai dan memaksa, dan yang menunjukkan kepada kebenaran para rasul dan kesempurnaan mereka, mukjizat-mukjizat yang mereka tunjukkan dan azab-azab yang menimpa orang-orang yang menentang mereka, serta berita-berita hari kiamat yang berhubungan dengan pahala yang disediakan bagi orang-orang baik dan hukuman yang disediakan bagi orang-orang yang berbuat buruk. Wa ila kauni hadzal amri kafiyan fi ifadatil yaqin al-isyaratu fi qoulihi ta'ala niku bi qouli senasi yaqulunge bi qouli ta'ala awalam yakfihim ana anzalna 'alaikal kitab yusla 'alaihim al-ayah. Dan yang menjadi bukti bahwa hal ini dapat menambah keyakinan adalah firman Allah Subhanahu wa taala, dan apabila tidak cukup bagi mereka bahwasanya kami telah menurunkan kepadamu Alkitab, yaitu Al-Quran, sedang hal itu dibacakan kepada mereka. Surat Al-Ankabut ayat 51. Terus di antara sebab-sebab keyakinan di antara sebab-sebab ingkang saged menambah keyakinan seseorang, saged memperkokoh dan memperbaiki keyakinan seseorang nggih punika mendengarkan dan menghayati dengan hati datang ayat-ayat dan hadis-hadisipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanten bisa jadi seseorang niku kurang yakin datang Allah, mboten yakin datang janji-janjinipun Allah niku disebabkan keranten kurang kenal datang Allah Subhanahu wa taala. Kurang ngaji sehingga kurang sadar tentang keagungan, kedermawanan dan sifat-sifatipun Allah Subhanahu wa taala. Kados dene seorang ketika nabung teng bank, bagi seseorang ingkang mengetahui keamanan menabung teng bank, mengetahui besarnya tanggung jawab pihak pengelola, mongko bagi seseorang yang mengenal keamanan bank niki bakalan yakin mantep menitipkan uangnya datang bank. Tapi bagi seorang ingkang mboten kenal tentang keamanan bank, mboten ngerti napa niku bank, aja nitipaken nggih bakalan mamang, bakalan ajring. Ugi sami kali kita semakin banyak kita ngaji, semakin banyak kita merenungkan Quran dan hadis, kitab-kitab para ulama, kalam-kalam para ulama kita pelajari, monggo kita bakalan semakin kenal tentang sifat-sifat keagunganipun Allah, sifat kedermawananipun Allah, sifat kemahabaikanipun Allah. Semakin kenal tentang sifat-sifatipun Allah, monggo semakin bertambah keyakinan kita. Ketika bertambah keyakinan kita tentang Allah, monggo bertambah pula amal kita. Balik malih nggih masalah ngaji, kedah ngaji intinya lah. Terusane kenal tentang sifat-sifatipun Allah Subhanahu wa taala.
Mboten niku dilajengaken asbabus tsani ayang dura fi ainil i'tibar fi malakutis samawati wal ard wa ma fasallahu fihima min ajaibil masnu'at wa badi'il mukawwanat. Sebab kedua yang bisa menguatkan keyakinan adalah memperhatikan dengan perenungan akan keindahan langit dan bumi serta segala keajaiban-keajaiban yang tersebar di dalamnya. Wa ila ifadatil yaqin Allah wa ila ifadatil yaqin al-isyaratu bi qoulihi ta'ala sanurihim ayatina fil afaq wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haq. Keterangan bahwa cara ini dapat menambahkan keyakinan telah disebutkan dalam firman Allah, kami akan perlihatkan kepada mereka tanda-tanda kekuasaan kami di segenap ufuk dan pada diri mereka sendiri, sehingga jelaslah bagi mereka bahwa Al-Quran itu adalah benar. Surah Fussilat ayat 53. Asal itu dan yang nomor 3, keyakinan. Sebab-sebab ketiga yang dapat menguatkan keyakinan adalah ayya'mala ala muqtadu ma'amana bihi dhahiran aw batinan wa yastamiru fi dzalik wa yabdul al-istita'ata fima hunalik. Sebab ketiga adalah mengamalkan apa yang diimaninya dalam urusan zahir maupun batin secara terus-menerus dan mengerahkan seluruh kemampuan dalam mengamalkan hal tersebut. Wa ila ifadatil isyarah fi qouli ta'ala walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Keterangan bahwa cara ini dapat menambahkan keyakinan telah disebutkan dalam firman Allah Ta'ala, barang siapa yang berjihad mencari keridhaan kami, sungguh akan kami tunjukkan kepada mereka jalan-jalan kami. Niku mawon ingkang saged kula sampaikan, kirang langkung yen nggih pangapunten. Akhirul kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin. Bismillahirrahmanirrahim.